Pun, mangke mboten sami terang malih langsung nyanyi bawa nggih wong ayu. Nah, ora pareng nakal, ora pareng rewel. Ora sajare. Engko nek kira-kira ngelak nenen nggih. Delok sih. Nenen. Kok kok Mbak Tatin kok mbok tawani nenen kira ya kleru no. Lah ngene kaya ngono kok. Maksude kan aku sing bangsan expired ki tak openi ning kene, tak setirilke meneh mbok menangka ana yoga-yoga ngersake. Jenengan ngandut ta? Ngandut. Sapa sing lanang sapa? Ya engko tak lutre, ning ketoke kono kok. Kono berarti ya doyan, Pak. Apa? Jenengan Kepepet to. Meteng. Aku entek anggur 2 botol kok. Mbokne Sukina kuwi lho. lah piye? Meteng Mang Sasi sikile wis metu lho. Endi to? Di sikile. Kok sikile limang Kudu sasi kok sikil ya, Pri. Lah napa? Jempol. Coba lo kak dawa.